Allah perintah salat, Allah boten salat. Allah perintah poso, Allah boten poso. Allah perintah zakat, Allah boten zakat. Allah perintah kaji, Allah boten kaji. Ning sinareng Allah perintah bersolawat, Allah piyambak berselawat. Tapi ngoten. Allah dawuhi kula jenengan salat, Allah boten salat. Wong salat kuwi nyembah kok nggih boten. Allah ra butuh nyembah, wong Allah sing disembah kok. Nggih mboten Pak niku. Allah perintah zakat, Allah nggih mboten zakat. Wong zakat kuwi mensucikan diri. Allah sudah suci, ndak butuh disucikan. Justru kula jenengan sing butuh disucikan dening Gusti Allah. Allah perintah poso, Allah nggih mboten poso. Lah wong poso niku lak benteng, mila Kanjeng Nabi ngendika as-shaumu junnatun. Poso kuwi benteng. Allah niku pun dadi benteng, ora butuh dibentengi. Kula jenengan sing butuh dibentengi dening Gusti Allah. Allah perintah kaji, Allah boten kaji. Kaji ki sowan Baitullah, daleme Gusti Allah. Bait ki daleme Allah. Allah pun teng dalem nggih boten panika. Sinareng Allah perintah bersolawat, Allah piyambak bersolawat. Lah kok ngoten? Lah wong selawat niku maknane rahmat taklime Gusti Allah. Menawi Allah berselawat dhateng Nabi kita, maknane Allah paring rahmat taklim dhateng Nabi kita. Menawi malaikat berselawat, maknane malaikat diusul yang Allah supados Allah paring rahmat taklim dhateng Nabi kita. Menawi kula jenengan berselawat, maknane kula jenengan usul yang Allah supados Allah paring tambahi rahmat alim datang Nabi kita. Niki keterangan ngeten iki nek mboten ngaji nggih mboten ngertos nggih mboten wani. Jajal Allah perintah, Allah ndawuhi salat, Allah ora salat. Allah ndawuhi zakat, Allah mboten zakat. Allah ndawuhi poso, Allah mboten poso. Allah ndawuhi kaji, Allah mboten kaji. Sinareng Allah dawuhi bersolawat, Allah piyambak bersolawat. Niku kula Kanjeng Nabi ngendika, niki kula gadah kitab Pak. Jenengan gadah mboten kitab niki? Kula gadah. Afdhalus sholawat niki nerangake utama-utamane selawat. Iki takrifane Asy-Syaikh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Teng mriki penting sangat. Kula waosaken Pak nggih. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ngasura ngalaihi syai'un falyuksir minas sholati alayya fa innaha tahullul uqatu wa takshiful kurub. Nabi ngendika, man utawi sing sapa wong iku ngasura angel ngalehi ing atase man apa syai'un suwiji-wiji. Ngertos angel mboten Pak? Ngerti angel mboten? Napa? Ya ora gampang pokoknya. Nabi ngendika sing sapa wonge duwe kesulitan, duwe keangelan, duwe keruwetan, Nabi ngendika fala yuksir, mongko becik ngekeh-kehno sapa man minas sholati saking maca selawat ngalayya ing atase ingsun. Kanjeng Nabi ngendika
Fa innaha mongko sak temene maca selawat ing atase ingsun iku tahulu iso ngudari apa selawat al ngoda ing pira-pira bundelan. Ngertos bundelan mboten Pak? Napa? Karepe bundelan masalah mboten bundelan sarunge jenengan mboten niku. Watak sifu malah bisa ngudari, bisa buka apa selawat al qurba ing pira-pira kesulitan. Dawuhe Kanjeng Nabi, nek jenengan duwe keruwetan, duwe masalah apa wae, Nabi ngendika wis to maca selawat yang ingsun ku masalahmu mudar sing dawuh Kanjeng. Kula niki Pak Wulan Mulut niki ngekeh-kehno maca selawat sak mampu panjenengan. Lho nggih mboten. Selawat sing cendak ya kena, sing dawa ya kena. Selawat sing cendak sallallahu ala Muhammad. Niku selawat sallallahu ala Muhammad ki selawat paling tuwa. Nggih. Arane selawat Jibril. Mbah Yai Makhrus biyen dawuh cah kuwi jenengane selawat Jibril niku. Mergo mbiyen malaikat Jibril nuntun dateng Nabi Adam alaihis salam maca selawat. Mila malah teng mriki dipun ngendikaaken niki niku kullama zakaruha zadatil jannah fil ittisa. Dindi ana wong do maca selawat, swarga tambah jembar. Tambah jembar. Termasuk panggonane kula jenengan teng swarga tambah jembar. Niku. Kula benjang titen-titenan mawon nang swarga kok kaplingane wis jembar, kerep le maca selawat. Nek kaplingane sithik longko le maca selawat. Dadi selawat niku penting. Mila Pak, nalika Allah nitahaken Nabi Adam alaihis malaikat kabeh didhawuhi sujud nyang Nabi Adam. Sujude malaikat dateng Nabi Adam ora mergo Adame Pak. Sujude malaikat dateng Nabi Adam ora mergo Adame, mergo nang jero Adam ana Nur Muhammad. Nur Muhammad dititipno nangon Nabi Adam alaihis. Mula sing ketutupan sing ketitipan Nur Muhammad niku mencorong wajahe niku. Sujude malaikat dateng Nabi Adam sepisan malih ora mergo Adame, ning mergo nang jero Adam ana sing jenengane Nur Muhammad. Sujude dateng Nur Muhammad mboten dateng Nabi Adam. Sujude malaikat dateng Nabi Adam sing notabene dateng Nur Muhammad ki ora sujud kaya kula jenengan salat yo gabruk ngaten iki mboten Pak. Sujude niku sujud dalam arti tahiyat, penghormatan. Bentuk penghormatane malaikat berselawat untuk Nur Muhammad. Mila sujude malaikat nyang Nabi Adam ngantos mriki dereng rampung lan ra bakal rampung sujud terus lho nggih Pak. Ki nek ora ngaji ora ngerti. Sing ora tau ngaji bayangane kon sujud yo malaikat nang ngarepe Nabi Adam gabruk ngono lho. Malaikat kok gabruk kepiye. Mboten ngoten Pak niku. Sing ora tau ngaji yo malaikat gabruk nang ngarepe ngono. Malaikat kok gabruk. Ngaji sing temenan ngoten niku. Mudeng mboten Pak. Sujude malaikat datang Nabi Adam ki sujud hormat tahiyat. Bukan sujud kayak kita sholat sujud mboten. Bentuk penghormatane malaikat berselawat untuk Nur Muhammad.